Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung lur. Iki aku karo Mas Jemmy, Mr. James. Iki ceritane iki esuk-esuk iki arek golek sarapan yo Mas yo. Golek sarapan. Kan delok pemandangan sing wong mlaku-mlaku ngono kuwi lho lur. Biasanya aku iki isuk mau wis mlaku-mlaku. Iki mangan tani wong loro iki lho, tak obrak-obrak iki ra tangi-tangi. Wingi ku Bandung ku isuk-isuk iki jam 5 iki wis mencak-mencak tekok ndi-ndi. Wis sembuh kesasar ya wis nuti bae ora e. Saiki ayo mel aku gale sarapan dhisik lur. Ya Mas Jem. Ayo Bu. Nah, iki lur. Iki arep menuju ke pantai. Depane hotel iki wis pantai lur. Ayo golek sarapan nang kono yuk. Suwan lur, ndelok pemandangan iki lur. Wah, jenis lho. Pantai niku nek esuk ngene iki kok dhuwur ya Mas ya ombake ya. Ombake padahal iki. Heeh. Wong nek 6 meter kotor iki ya, katoke ya kok ya geser nang lemah. Lur, nang kene iki jan ndelokno pemandangan iki bener-bener ngumbah mata. Apa meneh Mas Jami? Wah, jan. Nek sing lanang ngono rapi-rapi lur. Lah sing wedok iki lho. Nyelempet-nyelempet ngono senengane iki. Tapi sik isuk iki Bu sedherek rame, Bu. Eh? Yo. Awan titik ngono wis rame. Iya. Motor seger lambe mukae lho wong tok wisan. Nembe ndugi napa, Bu? Hah? Baru dateng. Iya. Oh, nembe ndugi lambe iki lho kulino Jawa. Jawa, dalam? Jawa. Oh, sampean tiyang Jawa to? Oh, tak kira ana ora Jawa ya, Bu. Ora apa Jawa. Asli pundi, Bu? Oh, oh Jember. Ibu iki asli Jember. Lah pun sangu Bu ten mriki. Nggih. Oh. Terus lek mantuk ten Jember pirang dina pisan, Bu? 10 dina. Waduh, 10 dina. Jan ibu iki sip tenan. Bapak nggih asli mriko, Bu? Nggih, keting. Oh, lah. Wong Jember. Jember pun dita, Bu. Jemberan kok. Oh, kencong Jember. Aroh awakmu. Jember kidul berarti, Ibu nggih. Arah awakmu. Semerah, Bu. Oh, lah, jeneng iki saben di olah mbemu bekatokan. Kula Surabaya, Bu. Nggih. Wis ngomong iki srek nek dibijuki ya, Bu ya. Tarus ae Bu tak lu gunake. Nek dibijuki nggih. Osing. Nah, iki lur, ibu iki nang kene iki dodolan sembarang dinga. Iki sego apa, Bu? Kok jenenge ana es ana teh ngene iki tok, Bu? Oh, niku telur. Oh, es itu kenapa Bu es, Bu? Es sapi. Oh, es itu sapi. Nek pepite. Sapi enggak boleh makan sapi. Oh. Oh, ayo. Oh, jare. Pe. Oh, nek ayam A, Bu. Tak kira ono pe yang nepite ngono, Bu. Oh lah, ibu iki yo ndagel yo anu. Bu pengen dipik ya, Bu. Yo, ya pangantuk ku aja aja ngecep kon niku karepmu dhewe kok. Makanan pembuka. Oh, makanan pembuka. Ya wis, bukaan mbek iku. Heeh. Mboten ta? Oh, gak. Ya tak cicipi lur yo. Sadian iki sampe jam pinten, Bu? Kula sonten. Oh, sampe sonten. Oh. Oh, lah sampe sore jam 3 lur. Dadine aku wingi iki yo gak ero nek ono ibu nang kene iku rek. Nang ruwo aku wingi lak mangan nang kene. Nah, lur, iki golek sing hurufe SS ae. Ben kembar men ra oyo-oyoan. Engko joli-jolan mang ra umane iwak aku. Ibu namine sinten ya, Bu? Ibu Eni. Oh, Ibu Eni. Nah. Ibu Eni napa? Jenenge Muidah. Oh, jenenge Bu Muidah. Ada nasi kuningnya? Ada. Oh, nasi kuning. Nah, nek kene iki jangkep lur. Ana sego kuning, sego apa wae sembarang sak karep awake dhewe larak tuku. Ibu salah penting Ibu E. Nah, iki masalah lor, aku njaluk jangan Ibu E gratis. Kurang ajar iki jenenge. Terus mangan nang ndi iki, Bu? Mangan nang ndi? Ayo golek nggon jam, kon pati mangan nang ndi? Golek panggon sing panggan. Golek panggon sing enak ngono lho. Sing akeh pemandangane sing gawe nikmat seger, Bu nggih. Lambemu. Ayo. Kene mau ngono, Bu. Kene, oleh nggon lurusan lur lho. Sadu tenan oleh ngarep dhewe, walah iki tiket emang piro ngarep dhewe iki. Sik lur tak jajali lho. VIP khusus Bandung Gomez. Wenake lur nang delok pemandangan koyo ngene iki lho. Wong gak karuan modele lho, akeh sembarang dinga. Ono sing jilbaban, ono sing rak lambenan, ono sing lempet. Jan wis seneng tenan. Eran ngomong tekan dhewe, mari-mari. Mari subuh langsung nang kene paling dulu, sik kopi ya, sarungan.
iki para jamaah-jamaah iku lho, Dem. Wis aja ngomel ayo tuku ngombe lur, gurung ana ngombe nek keseret nate nok kene. Kok di parane rene biasa mau pesan minum apa biasa ngono. Aja kemalan jalo diladeni. Kon kok tak saduki tambahan. Kok ya tuku dhewe ndek sikil kok. Sik sik sik. Nah, iki jam ngombene jam. Minum ono anggur merah. Aduh, macem-macem. Bir tang, duh. Nek iki dudu standarmu bae, jam. Iki standarte wong sing bule-bule ngono kuwi iki ya. Awake dhewe iki tukune ku sing putihan ae. Putihan ae, jam. Putihan arak Bali berarti putihan. Oh, iku degan iki ya putih. Ning esuk-esuk Pak nggo sarapan esuk. Kang Men. Kang Men apa? Sama. Oh iya gak apa-apa kok kan nyasar banyu laut ae gak apa-apa enak. Wis ngono wae ya, saiki asyuk sarapan dhisik yuk. Nggih. Kenapa? Nggih. Kula beter riyen napa nggih? Eh mbayar apa? Mantun niki mawon. Oh nggih. Mantun niki mawon jarene wong nggih. Mantun niki mawon. Mantun niki mawon. Wis lur, wis mapan tumak nina, saiki ayo sarapan. Sampeyan sarapan ta durung iki dingleku tak majukno jam. Kadoan. Kadoan Bu. Iya, engko tambah numplek. Sama mau yuk napa? Aku mangki ngicipi ati ampela senengane Bandung iki lho. Engko nek diglek ya wis sembuh. Tak kira nyeluk aku iki mau. Tiwas aku nol tak giyetno. Ayo lur dibuka lur. Bismillahirrahmanirrahim. Sendok sampean. Lho, tampilane koyo ngene iki lur. Iki ati ampela. Segone ya wis kap dienggo wong diet sak kepel. Kon iki apa, Jem? Sapi. Sapi. Oh iya, sapi. Ya lumayan lho, Bu, 6.000 sak mene iki nggih. Lah, iki regane 6.000. 6.000-an, Lur. Bayangke ta, nang gone wisata Bali isih ana rego 6.000 sego. Iki lho gak ya wis, alhamdulillah. Bagi awake dhewe sing digawe wong ngirit-ngirit ngene iki cukup ya 6.000 iki. Terus ya oleh iki apa jenenge sayur, sayur. Jangan ter, iki mah dibonusi lho, gak kurang enak ya apa. Wis ngono wae, Lur. Aku tak sarapan dhisik. Monggo. Gak ngene sampean. Yo dibukakno lho jemak niku. Kok kono iku ojo tego-tego. Angel kok buka ya, Bu? Hah? Wis tekan iso rae. Kan buka opo kang ngewan iku? Kok? Wis lur, wis lur. Nang ayo madang. Wis ayo, ayo jam. Wis rasa kesuwen, rasa basa-basi bosok, wis gek nanti pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak cipane sik lur. Kok sambel ngene iki, Bu? Enak lah, mbak wongkul jam nang kono jam. Wonten ta? Nang pleset. Enak. Oh, nggih niki, Bu. Pupuke cok lali. Enak kok, Jam. Enak, Bu, nggih. Wis, Lur. Ayo dienak-enake le mangan. Ora masak dhewe ora apa-apa ya, Lur. Sementara iki melok dolan besan. Katene anak ini masak dhewe iku. Yo, mangkane iku saiki para sedulur-sedulurku kabeh ya sing padha makarya ayo monggo do sarapan ning Bandung saiki iki age prei ora masak mangan tuku mbek apa jenenge mbek dolan ngene iki ae ora ndelik masak-masak dhisik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Piye jam? Enak jam. Enak, Bu. Enak to kan dani kok. Saestu. Lambe-lambe jong ini cocok. Cocok. Cocok iya. Dikeki napa niki wae nggih pantes, Bu. Ampoke, Bu. Aku mangke ditawani sambel ya, Lur. Tapi aku jujur wae nek sambel iki nek tuku wong liya utawa tuku nang peternakan gak seneng, mergane apa? Mesti gini aku nyambel mesti gak tawar teh gula, gak seneng. Aku dudune kurang, Jam. Enggak mencok kabeh wis. Aja, Jam, segone kurang. enak ta, Lur? Aku iki ta, Lur, nek dikongkon mangan nang restoran-restoran koyo nang hotel-hotel ngono kuwi iki ta. Ora kolu lek ngelek iki mesine ra cocok mergo dhuwite ra ono. Dadine mesine mandek. Wes golek sing pinggir-pinggiran ngene iki. Nek kate metu maneh. Iya. Kate tutuk ngene kate. Metu maneh eling. Larang regane ngono. Wes ala ora apa-apa wis tak ngene wae. Wes ngene kita mbal lap-lap yo. Nikmat.
Jangan tatung itu sewet apa? Tantek nabuk nggih tatungnya nggih. Luar enak lor. Kurang adem. Kurangi, bener bang, gampang bu. Tuku loro kurang. Tanda nih kok ikut di sini dipangan. Iya. Kok tuku mana? Wes lah juku kok lagi. Kesuwen. Hanung. Kurang ajar lor. Aku. Nang nak kancan ingin aku ani lor. Tak kendel lor. Iki mang awak dhewe iki mang blandang lur. Iki buane iki sak turu. Dadi aku iki sak lek terus sego bungkus iki lho. Kuline cangkem iki mangan sego ngene-ngene iki. Langsung kepengin bungkus. Heeh, lah ket wingi iki lur, ket mulai teko iki. Nang restoran ae. Gak yo aku iki lambeku iki kudu mlonyo rasane. Kudu gumoh kepiye ngono. Gumoh duwike ku yo gumoh sembarangan ngono. Tenan. Yo, tegese iki masih gratis iki karang panganan iki terlalu larang bagi cangkemku ngono lho lho. Koyo ane iki lak ketok sego bungkus iki langsung kemlecer. Langsung Jemi tak ajak. Ayo Jem tuku sego bungkus. Koyoke wingi iki aku mlaku-mlaku ketok sego bungkus aku ngono. Wis engko nek dijak wong mari ngene iki biasa breakfast nang hotel. Sik tak isenane iki dhisik. Dadi ning kok gak gumo yo. Tapi nang hotel kok wik-wik. Saya ki Bandung anggun rek mangane titik-titik ngono. Bane saiki wis nerong pencuk. Anggun li. Iya iki tips apa biar ketok anggun ya, Tapi apa ana? Ketok anggun di syuting sak dunia maya ketok kabeh. Itu, Bu. Aku kak iki lombok. Helm, lemban. Helm iki rasake. Aku kan juga lombok akeh. Wis entek kali. Lombok sak pedes pas lho. Enak anjir jeneng jeneng. Enak, Bu. Alhamdulillah, Bu, terus Bu e. Wis entek alhamdulillah. Terus pokoknya alhamdulillah rabbil alamin, warek iki engko nek ana apa jenenge Bu Ana, dijak biasa dibel lho, assalamualaikum. Ayo kita makan pagi, breakfast. Heeh. Waktunya breakfast ngono. Engko tak epok-epok iki Mbak Ana, wetengku sak lesu iki mangkang itu kademen. Mari ngono wong ndek opo kene. Walah ternyata bandel mas enak bisa. Halah lur kurang ajar iki jene. Enggak lur, aku penasaran mbek saka bungkus iki lho lur. Temenan. Enak jeneng tak akoni dhuwit 6000 lho lur. Temenan. Enak. Aku gak ngapu sih. Sampeyan mbek nang nang Bali, delok ana ibu iku mang. Enak masakane. Hotel opo? Hotel aku rapal hotel kue. Hotel apa gue? Sembilan Marokin. Hotel Windem, Windam. Porsi ini 6000, siji kurang nuru yo. Kakean. Kakean. Nek bagi wong sing iku lho, jam wong sing ayu-ayu, awak cili-cili, ibu-ibu sing koyo sing awake cili-cili langsung lho. Iki wis cukup mangan sakmene iki. Gak koyo awake dhewe ngene iki bontel. Mesti bontel alur. Ngerti orang? Mudeng orang yang jenengnya bontel itu. Bontel? Ini bontel, kalau orang mau ngani ke badoknya ake. Mangannya ake, ngunduk lho. Waduknya mbesosos. Nah, takonana dulurku yang subscriberku yang uang lamongan. Mbesosos itu gak ngerti, mbesosos itu apa? Mbesosos itu apa, Bu? Waduknya gede, waduknya gede. Mbesos. No. Wis lor, wis buyar, ayo kukut. Tukuli telu ya, kok longgone suwe neram. Saya boleh. Engkok lanjut ngopi-ngopi engkok mbek ate renang opo piye engkok. Jalane wis gak adem lur iki sik adem. Kalau renang kira kena panas dadi sik wanyep. Engko rada awan tetek ya. Ora sido renang iki iki mang. Tak enten kene jame sampe awan lho kok sik katuk eneng. Lah iki mang tak engkok kolam renang nang burung ana sing ngene blet nang kolam renang. Kayu adem. Ha wong aku nek kene carem lho tak tetet-tetet dong ngene golek panas. Ya lho ya videone Bandung ora apa-apa sedelok-sedelok ya. Sing penting iki nungul ya lho. Wis tak tutup wae ya Mas. Heeh. Cukup sampe nyuwe videone Bandung ya lur. Dongake engko aku ki Bali ini selamat tapi sik suwe meneh. Nopo sik kemis ya Mas ya? Kok pindah vila. Kok pindah nggon. Engko tak tutup nggon sik anyar. Mestine luwe apik jarene iki ngarepe jenguk ngene iki wis kolam renang. Jajan kono-kono ben menawa panas ya lur ya. Wis ngono ki wae Bandung tak pamit cepurane sing akeh ya lur. Tunggu dinunggu wae. Tadungan lah dulur kurang diwenggoni muki-muki sedaya keparingan seger puasa atau pelayannya para kerja kini. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.